Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Ahmad Dafarus Arik saking kelas sedasa IPS kalih badhe ngandharaken pawarta ingkang kula damel piyambak ingkang judulipun Liga OSIS SMA Setunggal Wonosobo. Liga OSIS SMA Setunggal Wonosobo nalika dina Minggu tanggal 18 Oktober tahun 2019 SMA Negeri Setunggal Wonosobo nganakake Liga OSIS ingkang cacahe tim yaiku 11 tim. Salah setunggalipun tim Liga OSIS menika inggih menika tim Freedom. Tim Freedom kula piyambak ingkang nglaksanakake yaiku kelas sedasa IPS kalih ingkang ketemu kalian tim Poseidon. Pertandingan menika dilaksanakaken ing lapangan Tawangsari. Jam setengah sekawan pertandingan dimulai. Ing babak pertama tim Freedom akeh banget peluang ingkang mbahayake tim Poseidon. Nanging setunggal tok peluang sing bisa dimanfaataken kalih tim Freedom inggih menika gol sing dicetak saking Mas Pepi. Babak kepindho tim Poseidon ngusahake nyiptakake peluang-peluang sing ingkang diakhiri saka gol. Ing menit-menit akhir Poseidon bisa nyamakake kedudukan saka gole Apo. Gol menika menutup akhire babak kepindho. Akhire dilanjutake kanthi babak adu penalti. Kabeh tim Poseidon bisa nglebokake bal ingkang ning gawange, nanging salah sijine tim Freedom ora bisa nglebokake bal ing gawang Poseidon. Inggih menika Mas Raka gawe tim Freedom ketinggalan. Dadi pertandingan menika dimenangake saking tim Poseidon. Tim Poseidon bisa dadi juara ing Liga OSIS. SMA Negeri Setunggal Wonosobo. Liga OSIS menika digulir setiap tahun. Dadi tim sing ingkang kalah bisa lanjut ing tahun ngarep. Cekap semanten pawarta saking kula bilih wonten tutur kata boten pas mohon dingapuntenaken. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.